Terus pertama kali Islam sing dusun iki niku nggih. Cek belum. pun nanti buktinya tuh bisa kita saya antar Belum. ini nomor Wah, terus saya saat ini yang kapok tenang nih Jenengan asmane Pak sinten? oh Pak Karno Pak Karno. niku nggih ngrumati niki sejarahe nggih pun diceritani tapi nek ajeng critake kan mboten wonten. Tak mungkin enten. Oh, Kritune ora mboten wonten. ini nate diserat. Mpun tembak. Yang mujo sing pun seponi kepados iki. Nyun sewu lho Pak nggih. Nggih mboten mawon. Masjid Kemiri punika wonten ingkang mastani Masjid Tiban. Ugi wonten ingkang wastani Masjid Pusaka apa niki? Sumanggal. Nggih. Pusaka Sumanggal. Cariyos bab larah-larahing Masjid Kemiri ingkang dipun ngendikaken para sepuh rumiyin antawisipun mekaten. Masjid punika rumiyin mapan wonten tengah lepen tempuran. Sak kidul wetanipun dusun Genting Ragamulya. Dipun dini? Mriko. Wis sangga mriko. Oh, sebelah mriku. Nggih. Mriku kulon wetan. Ini mung sameten iki. Oh, Tengah-tengah ta. Niki sik kebonan, ini lambak.
Oren sak manten iku. Nggih. Iya. Ini dibangun tahun pinten? Nembe wingi sing nambahin iki. Oh. Niki ne pun anu nggih mergo ngedep nggih. Nembe mau kula hapusi man dampun kelar. Nggih. Oh Mbah Jabar. Danyange dusun mriki Mbah Jabar. Pepundene. Nggih, mulane Mbah Jabar. Oh pepundene dusun mriki Mbah Mbah Jabar. Jabar. Makame sebelah mriki. Niki enten Ki Ageng Jabar. nggih Gribik. Jabar, Galuh. Alim niki sing Ageng Alim terus Tokoro niki. Setiap malam setiap Jumat Legi mriki. Napa niku? Anu niku ceritane niku. Riyen damel Oh. pertemuane para sesepuh niku wau. Saben malam Jumat Legi. Setiap Jumat Legi. Berarti mangkono sing critake. Nggih, riyen ceritane Jumat Legi. Selain nganu critake napa melih di Nggih niki serat niki kula mung kantun. Masalah kula kan ceritake pun sepuh tiyang. Mung kula di Bekasi niku ngrenovasi niki mboten angsa. Terus kula mau nambah nambah serambi ngeten niki, ngapik njaba ngeten niki batas niki sing asli sing niki. Iki paling nambah jero niku sing lawas gribike mboten angsa iki benda. Nambah niku tok. kripik anu Pring rogol-rogol nggih nika. Niki kula dereng dangu Pak, kula nggih 2 tahun kula ngurmati kalih rencang-rencang niki. Niki nggih enggal kula. Ini seratnya pinten lembar to siji, Sekawan itu. loro, lupa apa. Ini kagungan setunggal tok. Niku enten fotokopi niku. Oh. Nggih, kapan niku kan kula teng anu teng Langgar Tiban Gambar Sari. Nggih. Kok bentuknya kayak padha. Jarane nek nggih ora ana bukti otentik nggih maksudnya serat napa-napa yang iso dirujuk. Nek ceritane mbak niku ngaten riyen enten tengah lepen mriko sing laut tempuran niku wau. Ceritane niku enten tengah lepen. Lepen king mriku karo king mriku kan enten pulone kados watu tesih sak menika. Nah niku pindah teng radi yen lemah radi dhuwur. Tapi ujung timur dusun mriki. Ujung timur Gambak mriko. Iku nggih selone sekawan iki dugi sak mriki tesih enten sing damel Selo niku watu. nggih. Umpake berarti. Umpake niku to tesih tengah sapi sak niki. Nggih bentuknya watu Nggih. napa pun dibentuk kotak Batu. batu, maksud batu. Tapi Cuma segi kan, batu. nggih, cuma kasih terus pertanyaan nek Mbah cerita niku saking lepen munggah teng napa niku Kaldera to. kenging sapi niku to. Niku mboten sing ngetos. Mulai sing ngetos pindah milih kok ping 7. Oh, Nah, riwayatnya sing- ping nggih. itu. Nek turun lenggah enten mriki niku ceritane sing pun nate kelenggahan masjid niki wau sitine dipendet sedanten. Dipendeti dados tunggal dipun pocong kayak ngandhut niku. Oh, di Nggih, terus riyen niku nek mbah-mbah sedaya niku mindah niki nggih ditirakati nggih. Pokoke pripun carane pun dan mriki lah terus mboten purun ahlian, mboten ahlian niki riyen masjid induk niku dereng enten. Terus pertama kali Islam sing enten dusun mriki niku nggih langgan. masjid iki. Niki riyen di napa ditimbali anu langgar kalih muslim mboten angsal kudu lak Kudu masjid nah ngoten. Ceritane ini alhamdulillah menurut ceritane itu mriki wis carane ngono niku di wong tiyang nyuwun kan rena-rena ana sing nyuwun nuju Allah sae ngoten nek Allah mboten itu. Mungkin nek dinggo tirakat nyuwun Sing dedonga. ya betul kok sing sae-sae lah kangge awake dhewe anak putune nek ora anu kangge sing kira-kira melenceng saking syariat Tidak. Islam. Aglem. Pun nanten buktine dugi sak mriki tesih enten. Piye no? Nomor
Wah, Tesih saat ini yang kapok tenan nih kan. Betul burun. kula goleki catatan iki angel to. Urung ana sing gawe. Wartawan teng media ora ono. Nek tahun ini kula ki antara niku napa niki kula dhisik. Ini kan 1783 lho. Iya. Itu sing putih bener. Sagak sing asli. Gitu yang Ini tetengare 1783. 1783 niku. Nek sing niki Pundi? sing terus jenengan Bu, wonten angka malih. Ono kula mboten paham niku. Oh, Nggih, nggih. niki. Nggih. Lah iki bismillahirrahmanirrahim. Wis kan. Ini buka. Nek niku kawit mbah-mbah ditangleti nggih. Aku cilik aku wis ana oleh ngoten niku. Ini nggih, selama mbah-mbah cerita niku nggih, wonten beberapa sing ngalami perpindahan ini. Mboten. Wonten. Betul. Berarti simbah-simbah sing do cerita niku pun pikantuk, pun pikantuk teng mriki. pun pikantuk. Ceritane memang nek jaman kula kan mboten tiyang mriki. Jaman cilikane garwa kula iki mang mriki fungsi damel ibadah, damel ngaji. Ana pun teng mriki nggih, madeg teng mriki. Iki Nek riyen kan ten kalih terus. Dek menurut ceritane setunggal mriki, setunggal kali wungu mriku. Tapi sing kali wungu niku dibuka. oh, Lah sih. Kula diweling kalih sing sepuh-sepuh sing mbon nate ngrumati niki. Ngecat niki lho kula boten aja. oh, lah nek lebet niku di Iku kan kula tempelan tok niku. Asline dindingnya mboten kula lepas. asline nggih sik niki Jawi Iki iki. Jawi niku. Enggak niki gur ben resik lah mboten. Nggih. Laras. Niku tok. Pintu-pintu nggih boten. Wis wah. Ngoten lho nggih. Manut kalih sing sepuh-sepuh wong sak kakang-kakang kula nggih mboten wantun. Dadi kula ngrumati nggih niki. Pone asline mboten naik, mboten entuk dirubah-rubah. Nah ini kan pun tambahan Mas. Nah Oh, ini ini kan iki. pun tambahan iki. Nah sing asli kan iki. Nek berarti Rin mung dugi niki Sami nggih. ini nggih sami kali sak. Nah, kali samping sami. Oh. Nah, ini nggih tambahan. Nggih niki pun tambahan ini. Nek kentongane niki Mboten paham kula niku. niki otentik banget ya. Nyenengke. Iki kula seneng nggih kayu jan tuwa tenan nek ini. Betul iki penerangane nek ndalu tok iki. Nggih. Tak nderek salat ini. Nggih. Niki keramik ini dhewe tahun wingi kok. Oleh ngeramik. Nggih. Poso tahun wingi ngeramik niki, poso tahun niki kula ngono. Dadi kalih tahun niku saged alhamdulillah. Nah niki berarti nggih fungsine nggih lenggah tok nih. Nggih kan nek Pak nggih niki jadi kan setiap malam Jumat Kliwon niku kan angger wanci Jawa kan kula ngelari kloso niku kan jamaah kathah kan nek wayah udan kan Nek sangang dosa berarti kebak banget. Ngantos margi niki. Nggih. Welok. Piye nyun mriki tok. Jangan mriki tok. Nek malam Jumat kan keliling tiap rumah. Nggih. Tapi mengke malam Jumat Kliwon dialih kita. Deknen sing Kristen niku wau nggih mboten memungkiri nek niki-niki Di sini. riyen mboten dianggep kok niki iki masjid khusus Islam ngoten mboten. Pokoknya tempat ibadah nggih monggo. Ora kok puji dene duweni nggih. Kristene Kristen kejawen. Nggih, Kristen kejawen. Dadi mboten kok terus masjid iki wae wong Islam tok ngoten. Oh, mboten. berarti nggih dene sok melu ibadah teng mriki. Sing nggih tumut ngrumati. Oh. Ngrumati niki nggih tumut pembebasan lahan iki. Oh, nggih. Ceritane ngoten niku. Nggih. Gusti Allah niku kadang-kadang maring Iki sing meling kula niku nggih mboten tiyang Islam, niku mah tiyang Kristen iki. sinten? Nggih sing tesih sing critakake niki wau to. Nggih. Oh, si bae niki. Nggih niki. Kula ki nggih bingung, wong napa niku Islam denen paham tapi kok memeluk agama Kristen. Nasrani. Kula nggih.
Berarti sik nyerat niku. Nggih sing nyerat. Saniki wis pinten simbah? Nek mboten pintu 98 lho, Pak. Sebenarnya apa pun berarti mah sahabat niku. Nggih. Tesi Sugeng. Mas. Tesih. Ning pun Oh, berarti kecamatan kali desane Jedes, ini tumutnya susuan. Desane Jedes. Desa Jedes. Desa no dusun. Dusunnya Kemiri. Dusun Kemiri, Desa Desa Jedes. Jedes, Kecamatan Susuan riyen. Oh, saniki Kecamatan Kaliwungu. 2011 Kaliwungu. Kaliwungu. Kabupaten Semarang. Semarang. Mriki Semarang. Weh, tak pikir sih Boyolali. Mboten. Jebul kula ya sadoh banget ya. Iki Semarang, Mas. Oh iya. Pun paling ujung iki. Ujung selatan. Ujung timur selatan. Mengke Kiantol niku pun bolali. Oh, Allah ya Allah.